Kalau betaken presiden kang mijil pidalem saking laladan bumi Sukolilo Pati Bumi Minatani jengaripun wonten Mbak Ayu Yanti Agustina semoga ngenteni suwe ya ngrasake buntute lho anu ngenteni buntutane kok nganti ngenjleng ora karo-karuan menika anjenderaken sugeng siang menjelang sonten iki sampun sonten ketingalipun nggih tasih jamku lagi jam 11:30 sih oh iya jame mati kok dienggo lho niki istirahat mboten mati istirahat sak wetawis menika nggih matur nuwun Kang Mas niki tepangan riyen nderaken Mbak Yanti leres nggih oh lho jebul jenengan Mbak Yanti tung panu napa leres jenengan saking Pati napa saking Tayu kula saking Tayu jebule iki lho ngopo mung urung di sauk aku lho ngomong aku ora ngomong iki wis pajak ya modele lah sliramu ya ngono wong tekon urung tak jawab ya wis ndake ngalahi ketoprake padaan nek padake ana toprake to mriki toprak ngeten niki ngulon sithik wonten desa padaan wonten ketoprakipun dadine kersanipun njumbuke swasana menika angge nembe sepindah niki kula sowan mriki Kang Mas alhamdulillah kahanan bluro nggih ngatos ngeten iki sami kula asline nggih tek yek bluro mriki lho ketek yek blurone blurone pundi todanan kono kok cedak to jebule ya tak siarno Tayu iki mah desot apa desi kok apa desit kok nganti desot wonten Cakrawati cah matene anu sik ngulon meneh Mas walah ya golilo pasar sik ngulon nggih setunggal tetembangan menika sinambi nderaken kadang besan nderaken wungon kasumanggaken saking Mbak Yu Yanti bawane wis dikeki Mbak Ikae karo Mbak Kae pun bawa sedaya iki kersanipun disukani ingkang rancak mboten napa-napa mau duet napa single mawon aku duete kok bengilah aku khusus duet kok bengilah iya milih kae lho niki sampun bobol keluarga besan niki nderek saking putat sampun nderaken kondur oh kok kesesat to Bu jenengan badhe nderaken kondur estu lah kok mulai iku piye sing delok campur salini terus apa nggih nderaken sugeng kondur wis kok iki panjak kendang pamen lah lho greget tak kon ngetoprak tenan lho sinambi nderaken kunduripun menika kadang besan saking putat saking Sambung Rejo kasumanggaken setunggal tetembangan ingkang rancak monggo ingkang alus nggih monggo apa ya dereng wonten suwunan nggih niki wau nggih Mas Windung jenengan ampun mantuk riyen niki tasih wonten balungan setunggal lho Mas nggih iya niki anu menawi kagem anu sangu kondur Ibu nyuwun lagu napa niki apa yuk Maega salammu sendiri wih kemajuan Ibu mana yuk Ega tapi yo njaluk salammu sendiri cah aja niki saking manten mungkin saking manten cewek mbak menawi wonten pamundhutan ayo ada permintaan lagu mungkin Mbak Fitri mau minta lagu napa monggo niki masih ngeten nggih oh Mas Wawan minta lagu napa mungkin mau duet bareng bersama sang istri monggo lho monggo
Nggih. Oh, mangke Nggih, mburi dhewe ndak kok bar. Wayah jam 6 njaluk ya bar. Enten tetes sing tresna kita teruskan dari kanca-kanca Satria Nada campur sari Indonesia sumangga. Ono sing disik-disikan. Sliramu kok terus enak-enakan. Apa ya kuat lho. Pak Lastomo. Oh nggih. Bakda menika nggih. Nggih, semoga Bapak Lastomo. Tresno iki ora
Bapak Lastomo Haji. yang punya KBE menika. KBE napa niku? KBE menika Krishna Bersaudara Jenering. Angile mbah. Lek ngapal tolong dino lho Pak Lastomo niki mau. Gue mergawe. Pun siaga nggih Pak nggih. Ngapunten ingkang paring asma Bapak Lastomo mapan wonten pundi? Pak Lastomo? Oh, nggih. Nanti kami persilakan dari keluarga besar Satria Nada panjenenganipun saking Bapak Lastomo ndherekaken minggah wonten sasana pepanggengan. Tutup no, Mbak. Telas neriyen nggih. Nggih. Tresno iki ora mandang. Nah, isih ana mlaku ning jenengan lenggak ya kudu ditabrak.